Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mak Cangek Yulimbo Mas Dalang Putut Puji Agus Seno jane sing endi to jenenge Kentek papat cara wong lanang jeneng papat wis Putut Puji Agus Seno Putut Puji Agus Seno kamu juga panjang apa Elisa Orkarus Anazo iya tapi kan panggilan jelas ceto nek manggil yo L gitu aja apa Elisa gitu aja nggak mungkin kan panggil apa Orca apa Lasso ngono ra mungkin. Nah kalau Putut itu panggilannya gimana? Ya kalau itu bisa dipanggil semua Putut, namanya Putut ada pasti. Nah, tapi bukan Putut Digi Channel bukan ya? Oh bukan. Kenal aku kenal orang. Iya beda. Uangnya repot liat TikTok. Lagi live ya. Iya. Puji yo kenek. Iya. Iya kan Puji yo kenek. Kenek kok kenek itu gimana? Ya, kenek itu sini loh. Kenek ini sini. Ketek. Oh, kelek. tahu gitu kok. Tahu. Iya, tahu. Ya Agus yo akeh. Iya. Agus Buntung. Agus Buntung. Di penjara itu Agus Buntung. Seno wis ngarani. Iya. Ya kan. Dadi wong lanang kabeh dipek dhewe. Iya, dipek dhewe. Iya. Nah itu namanya siapa? Itu. Ini kan. Ini beda. Kalau ini kan kelasnya win-win ini tadi ada Winarto, ada Winarno kan. Iya. Di kelasnya win-win. Kalau Pak Winarto itu pejabat PLT Sekda dia itu pejabat apa? Pejabat PLT Sekda. Kamu pejabat apa Pak De? Wakati Bilda. Wakati Bilda. Apa kowe rong tau RT aku? Wakil Kepala Penitipan Mobil dan Sepeda. Waduh wae. Oh, parkir ngono wae pun dadak wakati. Mboten sombong Mbak Elisa. Arepa Mas Gareng niku piyayine seniman. Ya. Malah garwane malah napa jenenge pegawai pemerintahan ten Pemda. Oh, mekaten wah nyolong ketek Pak De. Nyolong ketek piro? Nyolong ketek. Pemda niku garwane Pemda. Setap boten Pemda. Boten setap. Apa? Pemda niku singkatan penyanyi dangdut. Oh, mulane. Ora ning saiki wis ning Pemda tenan kok Mas. Oh nggih. Ning Pemda Wonogiri. Oh, Pemda Wonogiri. Setap pemberdayaan dan stamina kerja. Napa niku nek disingkat? Godhok wedang. Tak kira nek singkatan. Penting lho kuwi aja diremet-remet kuwi penting. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami Pak Putut Mas Dalang lan sedaya Pak Lurah Bu Lurah ingkang sampun derek napa jenenge nggih urun nggih iuran menika dados saged nggelar wayang ringgit purwa ringgit wacucul wonten ing wacucul kok wacucul nggih wacucal nggih wonten ing antawisipun sesi poso menika nggih ing sasi ingkang sepen menika sepen iya ya kan sasi sepin nggih sepen menika kula saged dipendhawuhi sowan wonten mriki mugi berkah barokah palura-bulura piye mriki do ngopet kabeh kali jenengan Mbak. Oh mosok Mbak Elisa saged sasi poso yo sasi poso. Mosok mboten lah. Iya nyatanya begitu. Mboten niki wae Pak Sekda sampun napa ngendika yang utama itu adalah menonjolkan dalang-dalang lokal. Nek iso aja nganti sing coba-coba disugihke dalange dhewe termasuk menika. Tak Putut menika ini putra daerah lan masih banyak lagi dalang-dalang dari Magetan menika digelarkan wayang supaya bisa diuri-uri budayane lewat yono sesuk ana versi desa lah. Sutitan lah. Kawin lah.
alon-alon. Ya itu. Sing ngomong kono sing ngempet aku. Ngomong iki alon-alon ditoto, aja digarap koplone digawe ladrang wae. Kayak tawang lah. Mesake penonton Ya belan-belan. Ya pokoknya tapi kalau ya punya dimaklumi pacar. Mas Betul. karena Mbak Elisa ini kan asli dari Sulawesi. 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 Sulawesi lah Pak De. Sulawesi. Beda arti lah nek ning Jawa suwali katok cilik kan. Apa? Suwali itu katok cilik. Oh, Sulawesi itu katok cilik. Iya, kalau Sulawesi berarti katok iki sekowesi. Ora lah, piye le pipis aku. Pipis yo karek. Piye kon? Ya carane pesene iki Beda nama, beda arti lah Pak De. Sulawesi itu Sulawesi. daerahnya mana, Mbak? Daerahnya? Hah? Daerahnya mana? Lambelu. Seprono, seprene, Atas tau malam. iki dalang. Aja dilambek-lambekke. Aku cuman menjawab pertanyaan Pak De. Lho lah iya, tak kok Tadi malah tanya apa Pak? Tadi Sampai tanya daerah apa pundi, Pak? Mbak? Daerah Sekolah Lambelu. Kandani ngeyel. Andanono Pak De. lho sik kleru kowe. Aku lu wis ngandani pertanyaanmu apa? Daerah jenengan Lambelu. matur nuwun ya mbih, Lambe. Sik Piye, tak piye, tengah-tengah Oh, iki. piye. Kuwi nama daerah. Nggih. Nama daerahe Lambelu. aku ki takon kok marang lambeng-lambek iki. Nama daerahe Nggih. mana? Lah yo piye sih Lambelu? Lambelu, LAMBLU, Lambelu. Kunci tekono ana desa ndi ngono Pak De, desane. Desa Lah iku desane. Desane Lambelu. Nggih, wi mbokku nek bapakku seko toli-toli. Apa? Bapakku Mbok seko saka Lambe. Sing Lambelu ki mau sapa? Mbok. Oh, Ibu Lambelu. Mama ya. Bapak. Bapak Seko toli-toli. tok Seko toli-toli. kok kaya ngerti alamatnya Kaya tau apa? krungu aku yo. Kaya tau ditanjakne awake dhewe ya. Napa tahu pernah ke sana padahal? Tahu, kula iki kaya tau nanjakne niku ngoten lho, jeneng toli-toli niku tau Jadi nanjakne. toli-toli apa mau? Niku panggilan Ibu saka Lambelu. Wende Bang. Toli-toli ketemu lambe dadi Dadi Mbak Elisa iki Kula meniki cedu. mak beduduk terus. Nggih, pernah ke situ. Pernah ke sana. Oh, iya. Tahu krungu, Mbak, seling-seling tahu krungu. Ya. Terus dadekke anak loro. Kalau niku. Lambelu tuh kecil, Oh, kalau kecil. toli-toli besar. yo ora mesti. Itu daerah kok. Oh, daerah toh. Ih, Ora mesti. ya pokoknya aku nderek mangayu bagyo ya pedalang. Ya. Ning mugi-mugi sedoyo pangaceng-aceng. Pangajeng-ajeng. Bapak Ibu engkang ngaceng-aceng. Pangajeng-ajeng beda. Pangajeng-ajeng Bapak Ibu sedoyo menika ingkang make lempuk wonten mriki. Mak lempuk. Nggih. Berkumpul. Mak lempuk ini. Melumpuk. Melumpuk. Nggih, melempak. Kados rai niku, Mbak, melumpuk. Melumpuk rainipun. Oke, mau wis lambe saiki dadi rai. Pripun to? Ngempal. Wonten mriki kula cuman bisa berdoa. Semoga doanya selama bulan puasa diberikan berkah barokah, bisa menyambut hari kemenangan dengan penuh sukacita. Paringi kebahagiaan sesuk iso nyangoni anak putu, linuwe pokoke rezekine iso kangsar. Ngono ya? Ya amin. Kira-kirane. Amin. Wah, muda bertalenta. Wah, tenan. Asli saka Sulawesi, perpaduan Lambelu dan toli-toli. Iya. Ning ngudi budaya Jawa. Nggih. Wah, sekolahe Mas Pripun? wis S3. Oh, dokter to sakniki, Mbak? Dereng, nek disertasi ini belum Oh, hampir, selesai. alhamdulillah. Menuju Disertasi S3. agak panjang. Menuju S3. Ya, pengen nih nggih Pak De. Ini adalah hal yang nyata kalau seniman itu tidak apa jenenge cantik pada sebelah mata. Alon. Nyatane Alon panjenengane sekolahnya dhuwur. Oh, S3. Panjenengan nggih inggil kan? Nggih, S2. S2, S piro? Wah, siji pilek aku. Kau. Sampean S piro? S2. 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 Sampean piro? Telu. Cita-citaku S6. SNM. SNM ki apa? S6 ki enek. Oh, napa? Sinten sumerep silit sapi saged singsot lha kuwi S6. Bojomu malah SPD MMD no ya. Apa itu? Sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Loh, kok sampean malah ngerti? Pak De niki kalau kuwi
Aku mau kamu beli ini, tersinggung apa gimana? Hah? Wong sing ngeteng ya padha bareng kok. Bojoku mresani lho. Nggih, menika titip-titip salam yang nonton via streaming niku Ya. banyak ya penggemar-penggemar ingkang penggemar budaya lebih tepatnya menika saking Purwokerto ada Romo Ngalan, ada dari Klaten Bayat, ada Pak Mario, ada Pak Trimo, Mas ini Mas Arif yang merapat juga matur sembah nuwun sedaya mawon ingkang boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal matur nuwun penggemar budaya. Elah. Niku mau nggih saking Mbak Rendra ugi wonten. Mbak Rendra niku fanmu. Pak Rendra. Pak Semoro Santo dulu ya. Pelan, tenang. Ki mau ya. HP-nya adalah kok Oh, udah anu. kalah sama HP dagelan ya. Ini baru nih apel kroak nih, senggol dong punya Pak Apa? Dareng nih, Mana, senggol mana? dong, apel kroak nih. Mana, Aduh, lihat. nih, apel kroak nih baru nih, guys nih. Oh, Senggol iya. dong. Pemeter toh itu berapa kali pemeter? Astagfirullah. Dagelan kondang kok tuku HP pay letter. Cash lunas, Mas. Nyicil. Udah banget. Iya, saking grup Krida juga. Ya. Iya, mungkin badhe nyumbang nyanyi saking kawedanan. Oh, siap. Menika ugi wonten Mbak kagem Mbak Limbuk wonten pawiyatan agung. Kula nyuwun langgam seluning yasanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwondo saking Blitar. Dipun bawani lanjut dangdut. Oke, nggih saking kula ayam. Kok ayam iso ngirim WA ki model ayam ngendi, Pak? Oh, ayam Sama panggang. saiki canggih tenan, bite iso ngirim Ayam chat. panggang gandu. Oh, bosnya lah situ. ngono sing ceto lah. Tak Sing kira ceto. pite iki piye le chatnya. Ya ceto itu kan hanya cetul Ya, ya. ceto, ya. Wis ndalu nderek monitor mang bro salam saking sedaya monitor live. Loh, kok saking sedaya monitor ya? Salam Semua kagem monitor. sedaya monitor live streaming Salam Bayu. Saking Pak Tarno Jakarta. Oh, wetan Nggih. wis ngendi-ngendi lho. Jakarta, Purwokerto, Klaten, Londo. Londo, Londo wae nonton wayang kok piye. Pandake. Londo nang nggon kuwi nek wong itu poplekke ning meja. Mas ya ampun, ra pareng ngono kuwi. Sampe Iya, arep iki ngomong bulan perkara puasa remi to. lho, Dek. Aja ngono kuwi to. Lah ngopo sing irang entuk ki sapa? Hah? Sing irang entuk sapa? Londo kok keplek iki lak padha karo remi to sampean. Lho Remi ora totoan kok. Remi kok ora totoan ki apa terus? Lho cegah lek kok. Olah. Pak Babin Sani kene iki galak lho, Mas. Ora masalah. Aku ora kena kasus kok. Ayo dikenake sik iki Ayo urusan tenan iki Pak Babin Sani iki menyangkut hidup lho iki. Iya. luweh-luweh nek bengi. Lah nek kertu Londo dikeplekke wong mergo iki nggo cagak lek nunggu wayah sahur kok. Dicekel. Dadi ora totoan. Ora. Terus gunane remi iki nyapa? Sing nganggo totoan ki apa? Prai wis 2 minggu kok totoan. Oh iya, Dek. Ora sida dicekel sing nek bengi kuwi nguyuh Ngopo kok dicekel ki ngopo? Nggih, menika wonten pambrut Mas. Napa? Aja nesil lah, Pak, Dek. Panjenengane Bu Susi Bu Lurah Klagen mengke Bu katuran Susi. nyanyi minggah wonten ing Nggih. panjenengan. Mangke napa sakniki? Mangke betul napa? Bibar Sakniki niki. napa riyen? Oh iya, Mbak Elisa. Oke, heeh. Ngaturaken napa Sri Uning niku wau? Nggih, Napa sampun saged saged. Anu Mbak, kula nyuwun request jenengan Mbak. Kula niki kan Yes. pengikuti jenengan ten YouTube to. Napa nggih? Elisa Prokarus channel niku wae lho. Nggih. Channel niku wae lho, Iya, nggih. iya. Niku jenengan napa jenenge ngagem topi merah niku gitu. Terus ngagem topi merah. Terus ketoke sing model niku Mbak Wahyu niku. Oh, Nganu kula nek- piyambak itu. Modelnya- Pesiar kan? Ya. Ya, itu Lagunya pesiar apa? itu Lagunya? Coro Jogja itu ya. Ya, lagunya apa? Itu lamat Wuska Oh, bukan Kontinjane. yang itu. Oh, yang mana sing kundi-kundi? Yang kursus dalang itu loh. Khusus aku kok Sampai malah lali toh, aku penggemarmu loh malah. Ya genano dhewe. Aku kok lali. Sambung Wanci Dalu. Oh, sambung Wanci Dalu. Nggih, nggih, nggih. Nyamuk melak-melik iki ngopo? Ora, karepku ya tak kon nulat kaya Mbak Elisa ki lho, Mas. Oh, tak tembak. Ora, bul. Kowe ora jobelan, Mas. Kok ya peka-pekane lho. Dipun bawani di Mbak Elisa. Nggih. Dalang kok ora dobelan ki terus piye? Aku ki nganggo sing dawa ngono kae risih nek iki klet-klet ngono. Iya, kowe ndek dawa katok dawa siji tok. Terus sing isore tulisane babe. Dudu, Apa? katok training nek tulisane SMP Muhammadiyah. Enggak. Wah, sama Muhammadiyah. Aku dhisik elek-elek SMP 1 Magetan lho, lele. Lele. Ya ora elek wong apik kok elek. Iya. Bawa Mbak Elisa. Nggih. Himanipun nyanyi pun
sound sisteme. Iki mic tekan sampeyan tetep krungu iki. Iya. Mik iki saya ados ya penak kok. Apik banget. Wah, apikne iki nembokane perapatan Magetan kok. Apa? Saya ngono. Sun ingkang hanggarwa Mbak Elisa Pak Digaring ugi menika mengke badhe ngersakaken loro jugrang panjenenganipun Bu Lurah Manjung. Oh, siap. Bu Lurah Manjung terus Bu Susi. Bu Susi. Nggih. Terus Bu Lurah Manjung. Nggih. Nggih. Oh, Pak lurah-lurah kan nembang kabeh. Iya. Oke. Syukuran Tapi kok. niki mboten napa-napa mengke epet-epet, enggak apa-apa. Kok kepet piye? Kok? Kepet-kepet, apa? Dekat-dekat aja gitu. Empet-empetan. Ora kok lurah kok kepet-kepetan. Ini loh, ini apa ini? Gini. Mepet-mepet. Duh, panggungnya cilik. Terus itu melu botol Mbak ini. Wong ayu rucit wae prandene pirsa Nimas uga nanggapi Kenginggil Mbak. Nanane nanana. Coba ya, aku ngikutin Pak Dalam. Oke, siap. Pokoknya nanti bisa bonus kangge jenengan sakler gro. Enggak nggih. Apa itu? Saler gro itu apa? Gro itu rokok. Oh rokok, aku kan rokok. Ya lah. dikasihkan itu, cindil iya. itu ya sampingan jenengan itu. Endi? Sampean lho kok. Sampeyan ngaran aku cindil tak atom iki lho, Mas. Ya apa? Aku wis tikus. Oh. Malah nemen parah. Mangalu. Sambung rasa Sip. Dasar piyayine cantik tesih timur dereng kagungan garwa. Nah, ndi udute? Sos. Cari mengenai udut. Utang dulu. Kopi. No. Nanging wanci dalu Manuton nek atimu wae lho. iya Manut dalangit buanter luput. Lho aku ngene iki nggodho kok, nggodho imane Mbak Elisa. Saya piyayi karo apa jenenge titi laras karo urutan bisa apa enggak? Ternyata bisa. Ternyata yang tidak bisa saya gitu. Gini. dan ana ingkang rupita nyunta tresna Nadyan mangsrana piranti Iya. gambarmu uga Ya. ngeklos
Ya, ini yang kemenyek, Mbak. Mentah. Susah ya kayak menyak itu. Iya. Aku biasanya kayak cowok-cowok. Oh, gitu. cowok-cowok ke cowok-cowok Ya, aja. nggak apa, coba Ya, ya. nggak apa-apa. Yang penting itu kita itu bisa merasakan gede. Oh iya. Mendiah kaya indah cinta urip ketika Jarair putri Celestia yang bisa nyemara di kota Pesona. Yo, slow, yes. Gede banget nangis sebut sebut sembahku mewanci dalu ngerome kesarimu selamat berbatu. Mas kandhane sami kurelas tarine api tangono ingkang garuwe yang mengangitote aku mung bayangke Ramu enggak kuwi Terima kasih Mbak Elisa. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Pak Digareng, Nuwun, kapuran Dapur. ninggam wonten ing pepanggungan panjenenganipun Ibu Susi. Ibu Susi. Kadherekaken kalian Pak Winarto. Bu Susi sekalian Pak Winarto. Nggih, Pak PLT Sekda. Tindak panggung. Nggih, nyuwun berkahipun Pak Win lan Bu Susi nggih. Wes kapungkur. Pak